Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barokta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Dumateng para kadang pamirsa kereweng aji ingkang minulya saha kaum mukminin wal mukminat ingkang dipun rahmati Gusti Allah taala. Kita lajengaken malih kajian kula panjenengan sedaya menika ing mriki masuk utawi mlebet wonten ing serat nomor kalih surat Al-Baqarah artosipun lembu. Ayatipun ayat 100 gangsal welas dumugi ayat 117. Kagem pamirsa kadang pamirsa ingkang sakmenika nandang gerah mugi-mugi Gusti Allah taala enggal paring tamba usada, mugi-mugi enggal seger kewarasan. Dhateng para pamirsa ingkang sakmenika nandang masalah ingkang awrat, mugi-mugi Gusti Allah taala enggal paring solusinipun ingkang paling sae. Ugi dumateng para pamirsa ingkang sakmenika tanggap warsa, mugi-mugi Gusti Allah taala paring yuswa ingkang panjang, yuswa ingkang barokah, yuswa ingkang manfaat. Dumateng kula panjenengan sedaya mugi-mugi Gusti Allah taala tansah paring seger kewarasan ayem tentrem kuat slamet saha paring rejeki ingkang halalan, ingkang thayyiban, ingkang barokah, ingkang kuwatah. Ugi mugi-mugi Gusti Allah taala tansah paring pangayoman dhateng kula panjenengan sedaya saking godha rencananipun setan lan iblis, saking fitnahipun Dajjal Ya'juj saha Ma'juj, lan ugi mugi-mugi Gusti Allah taala tansah paring pangayoman dhateng kula lan panjenengan sedaya saking bebaya, saking fitnah ingkang tumuju dhateng kula panjenengan sedaya. Monggo kita lajengaken kajian kula panjenengan sedaya. Bismillahirrahmanirrahim. Walillahil masyariqu wal maghrib falaina hadu walu fashama wajhallah innallaha wasi'un alim. Wa qalu takhadallahu waladu syubat sonah balaha ma fis samawati wal ard qulillahu qanitun ba'di'u samawati wal ard wa idza atana amaru fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Shadaqallahul adzim.
artosipun atas asma Allah ingkang Maha Murah ingkang Maha Asih lan kagungane Allah wetan lan kulon iku mulane menyang ngendi wae adepira iya merana tujune sayekti Allah iku jembar peparinge ngudaneni lan padha celathuwa Allah iku angalaputra kula ambali malih ayat 116 lan padha celathu Allah iku angalaputra maha suci panjenengane balik malah kagungane sabarang ing langit-langit lan ing bumi kabeh ambangun turut ing panjenengane kang anitahake langit-langit lan bumi lan samangsa panjenengane amastiva sawijining prakara banjur panjenengane angandikaake bae ana banjur ana tegesipun utawi kateranganipun ayat punika boten sesambetan kalian prakawis adepipun tiyang menawi saweg nindakaken sembahyang awit bab punika badhe dipun rembag ing wingking panginten menawi dawuh punika gegayutan kalian babagan kala wau lepat dene lepatipun wau jalaran anggenipun nyuraos dawuh punika boten mawi kacocokaken kalian suraosipun ayat nginggilipun lan ngandhapipun ayat ingkang sampun mecakaken utawi ngramalaken bilih para tiyang ingkang sami nganiaya dhateng tiyang muslim mesti badhe manggih asor dene ayat punika mecakaken utawi ngramalaken badhe kamenanganipun para kaum muslimin ingkang margi kamenanganipun wau para mengsah badhe sami nandhang asor wekasaning ayat ingkang mungel Allah iku kang jembar peparinge ngudaneni punika ugi ngiyataken panyurasa ingkang makaten wau para muslimin ingkang sampun sami kecalan sadaya barang darbekipun tuwin nandhang kekirangan ingkang sanget kaparingan janji menawi badhe tampi peparing kathah sanget dawuh ingkang mungel menyang ngendi bae adepira iya merono tujuane Allah punika kalayan cetha mengku janjining pangeran Gusti Allah Ta'ala bilih sedaya pepalang ingkang ngalang-alangi marginipun para kaum muslimin mesti badhe sumingkir
tuwin kamenangan mesti badhe tut wingking para muslimin. Panyuraos sanes makaten dalan endi bae kang sira enggo lumayu dene ingkang tumuju ing dawuh para ingkang sami damel risak masjid. Tembung wajh ing ngriki tegese rai utawa ener, maksud utawi tuju ingkang dipun turut utawi arah ingkang katuju utawi kaadepaken. Miturut sawijining mufassir tembung wau ateges adep. Katerangan salajengipun wonten ing dawuh mriki piwulang Nasrani bab Allah puputra kabantah. Makaten ugi panganggepipun tiyang kafir Arab ingkang mastani bilih para malaikat punika putranipun pangeran. Saweneh tiyang Yahudi ugi ngaji-aji ingkang ngantos kados mekaten wau dhateng Nabi Ujair. Tetembungan subhanahu punika mesti dipun agem kangge nerangaken bilih pangeran punika suci saking sadaya sipat boten sampurna. Kados ingkang pinanggih wonten ing titah punika sedaya sarta mesti kasebutaken wonten ing pangandikanipun bab piwulang Allah peputra perlunipun kangge anedahaken bilih nyifati pangeran kagungan putra kalayan panyuraos walaka punika nami nyifati panjenenganipun kaliyan sifat ingkang boten sampurna kados dene ingkang pinanggih wonten ing manungsa menika. Dene kanggenipun tembung wau kaliyan entar punika asring nuwuhaken kalentunipun panampi jalaran sedaya ingkang gumelar ing langit lan bumi punika manggih menggah ing sajatos-jatosipun puteranipun kaliyan mengku suraos entar awit sedaya para malaikat tuwin para manungsa punika sami dene titahipun sami dene anggenipun dados titah. Para malaikat lan para manungsa punika sami badhe mijil saking astanipun piwulang Allah Ta'ala peputra menika kasebataken ing ngriki bilih cengkah kaliyan agami ingkang andhawuhaken sumarahipun sadaya tiyang ingkang kalayan ambabar pisani ingkang mesti kemawon lajeng boten ambetahaken juru pantawis barang. Katerangan salajengipun menika katerangan wonten ing ayat 117. Tetembungan ingkang asli badik ingkang kenging kangge mastani barang ingkang dumamel. Kula ambali malih tetembungan ingkang asli badik
ingkang kenging kangge mastani barang ingkang kadamel lan kenging kangge mastani ingkang damel satunggaling barang punika kenging kawastanan badik ugi ateges ingkang damel utawi ingkang ngawontenaken utawi ingkang nitahaken apisanan tuwin boten niru barang ingkang sampun wonten ing sadèrèngipun. Katerangan salajengipun kanfai kun fayakun punika asring kasebataken wonten ing Quran suci kangge mangandikaaken lekasipun Allah Ta'ala anitahaken saha anyirnakaken sedaya barang punika minangka wangsulan dhateng para ingkang sami anggadhahi panganggep kados dene para tiyang Arya Samaj bilih anggenipun Allah Ta'ala nitahaken sedaya barang punika taksih mawi gumantung ing wontenipun guru bakal wadak jiwa tuwin nglarasaken sipat-sipatipun saupami pangeran punika boten kuwaos damel barang tanpa guru bakal wadak mesti panjenenganipun inggih boten kuwaos midanget tuwin mirsani tanpa guru bakal wadak wau. Bukti sanesipun malih ingkang kawarsitaaken ing dawuh mriki inggih punika manungsa ingkang manawi badhe damel punapa-punapa taksih mbetahaken guru bakal wadak punika inggih taksih ambetahaken conto minangka kanggo tulodo anggenipun badhe dedamelan nanging Pangeran ingkang Maha Kawasa boten ambetahaken dhateng kalih-kalihipun wau sadaya nanging ayat punika sajakipun ingkang dipun kersakaken langkung meligi bab prakawis ewah-ewahan ingkang dipun wontenaken dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumraping manusa sajaktosipun mukal sagedipun kalampahan nanging Gusti Allah subhanahu wa ta'ala sampun amesti punika kanyataanipun ewah-ewahan ingkang dipun wontenaken dening Kanjeng Nabi suci Muhammad sallallahu alaihi wasallam punika edapaken sanget ngantos kenging kawastanan bumi lan langitipun Jazirah Arab ingkang lami kasantunan ingkang enggal gedhes. Para pamirsa Kereweng Aji Channel ingkang minulya saha kaum mukminin wal mukminat ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah Ta'ala semanten pepanggihan kula panjenengan sedaya ing sawijining pengajian menika
Mugi-mugi saged manfaat ngiyataken iman saha takwa kita dumateng Gusti Allah Ta'ala. Ugi mugi-mugi saged ngiyataken ilmu tuwin panggawe becik amal kebaikan kula lan panjenengan sedaya. Nyuwun pangapunten saking kekilapan tuwin kakelintuan kula. Billahi taufik wal hidayah. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.